Salam hangat temanten baru. Para lenggah, para tamu kakung putri ingkang tuhu minulya, panjenenganipun Bapak Suratno sekalian Ibu Sugiyati lumantar pengendali waras pindah malih ngaturaken ageng yang panuwun ingkang tanpa pami menggah kerawuhan jenandika sami para rawuh ingkang sampun kepareng ngestreni paring pangestu dhateng ingkang putra pinanganten sarimbit anggenipun nampi karawuhan jenandika sami para rawuh para among rawuh mbok bilih anggenipun mapanaken palenggahan menika wonten kirang nuju prananipun menapa dene para kaneman anggene lepun lelados wonten kirang nuju prana wonten kuciwanipun lumantar pengendali wara nyuwun lumuntur segong ing samudra pangaksami ing wasana wilujeng kondur kantos dumugi dalam sageta nyandung sekar cempaka mulya sakwakul gedene wilujeng kantos dumugi dalam sowang-sowang ing salajengipun mangke para ing pahargyan tasihipun lajengaken tasakuran suka parisuka sesarengan langgeng budaya campur sari kula ingkang pranitisaken purwa madya wusana kados langkung kathah kirang salpatipun nyuwun pangapunten subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ingkang salajengipun wekdal kuaturaken kadang kula juru paniti panglipur. Semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kancane iki sing gembira